Dewa ta? Dalam. Wah, sampun kepareng kalau Mas Menang melantunkan sebuah lagu, Pak De. Wah. Nggih. Damel mareming daya para warga. Leres. Pun pimpinan yang sangat merakyat. Judule lagunya Cinta Tak Terpisahkan, Pak D. Ayo. Cintane Mas Menang lan Mas Beni tidak akan terpisahkan dengan masyarakat Kabupaten Klaten. Klaten. Amin. Nggih. Kuwi wis panggilan jiwa. Nggih, panggilan jiwa. Pemanggiling jiwa iki kudu kaya ngono karena dadi pimpinan kuwi dadi patulan. Aja lali LSJ. Menapa niku bicara Ayat Sambang Jagong niku. Oh, penting nomor 1 kuwi. Masyarakatan. Mula diangkat dadi dukuh aku ya omah. Lah ngopo? Lah aku kan jagong karo layat kuwi ditin saka ngendi? Nggih. Sing ora dadi ngene iki malah wis merdeka. Nduk Niken. Halo Mas. Piye kabare? Alhamdulillah Saya laris, saya elok. Wah, Si aku takon karo anakku wedok Nduk Niken. Nggih, pripun, Pak? Sampeyan kelingan ora nyindeni nyange nalika umur pira? Nggih, kula tasih SD. SD nggih. Sing Tasih kelas 3. sing ngeterke Kang Rama ta? Nggih, Ayah. Kuwi anu ta? Parapane bapakmu sapa lali aku? Ayah Degleng. Nah. Bener. Saya ini, Nduk. Saya ini. Sayane sik Degleng. Saya ini nggih tasih Degleng, ket lahir Degleng kok. Anu to. Asmane to. Heeh. Iya, Degleng. Orang terus tegese gendeng ngono lho, bapakku. Oh, sing Degleng ki jenenge to. Sing Degleng ki jenenge ora wonge. Pakmu ki Degleng wong. Lah ya saka mangsa kadang ya Degleng. Ya ora apa-apa kuwi jeneng populer, bapake ya dalang. Nggih, dalang. Oh, kan ana dalang setan. Parapan ya, Pak D. Parapan nama populer. Dalang edan. Dalang edan. Dalang Degleng. Eneng-eneng dalang ik-ik ya eneng. Apa niku, Pak? Ik. Dalang ek iki apa, Mas? Kono dhewe kae. Kowe urung beda kuping, Ger. Takane mantuku kuwi mudeng. Dalang ik kuwi ming inisial. Nggih. Jumlahe 20. Pak, dalang ek niku Pak Jatmiko apa? Ah iya, malah mbok genahke ta, Nak. Loh, aku ki takon. Oh. Nek Nggih. Jatmiko ki ora ik. Apa? Apa? Ik. Malah Apa telu. Ayo ping 3. Oh, berarti gede ukurane. Niken iki Ukurane klambi wiwit timur wis kondang kok niken iki. Nggih. Alhamdulillah pangesune, Pak. Alhamdulillah. Bagong nggih kondang, Pak Bagong. Wiwit timur nggih kondang niku. Ha ta? Kondang apa nih? Copet. Wong copet setore tanggo dolan karo kowe nang rendeng. Malah balik. Lho, Bagong ki jenenge telu kondang sedaya le, Pak. Apa ya? Niku jenenge lak 3. Siji, Glondor, loro, Bagong, telu. Sunarto. Weh. Sunarto niku enten ten nggih Pak Kramat niku sate kambing Bapak Sunarto kondang banget. Oh iya, heeh. Terus ning Sragen enek toko Mas Bagong kondang. Nggih. Lah niku ten manane tulisan gede banget. Sing jenenge Glondor kuwi. Nggih, Glondor sedot WC. Saiki Ora gur nyedot WC tok. Lah apa? Ayo sapa sinden sapa? Oh, Bagong itu dalan ae. Wis niat arep nyedoteran lho piye? Ha. Omong nek nyedot. Nyedot sama di. Ayo kene no. Oh, malah nawake Pak Dhewe ya. Ah wong ya kurang ajar kok. Ora sinden apa yang dicedot. Hati-hati enek diniken. Ora apa-apa. Ki cah iki di bawah umur lho. Dik. Ora apa-apa wong aku ra mudeng kok. Heeh. Urung ngerti. Ayo kowe kuwi nek omong titik-titik utekmu mesum. Nah, Sing jelas to. Utek kok museum iki ngopo? Museum Perjuangan. malah nyang dinti. Nggih. Wong iki ora ana apa-apa iki sik polos, ibarat kertas putih, huruf Nggih. ketulisan. Bro gitu kuping gitu. Ning memean gitu. Malah nayap. Sliramu itu umur pira ta, Nak? Kula tasih 16. Lagi 16. Kelas pinten? Kelas setunggal SMA. Loh, kelas 1 SMA. Nggih. Mas Pun Petrus lurus semberan terpundi lajeng terpundi Mbak niken. Teng isi, Pak. Ah, pas kuwi. Nggih, pun. Nggih. Solo. Isi Solo. Iya. Pokoke aja isi sik lho nduk ya. Kose. Iki omongane kok Kuwi mudhe kowe aja yang ndi. Isi kapus kae. Institut seni kok padake. Oh, kuwi ta. Oh, alah. Iki wis ditunggu-tunggu karo penggemar. Nggih. Duet antara Dek Mas Niken Bayu. karo Mas Bayu.
Wah, Pak Bambang iki pirsa ning alun-alun ya Mas. Nggih, mau enten pamundutan Pak Anom. Apa no? Apa? Saking YouTube mau terbanyak sampun disawer 1 juta. Tirasin niken ken duit kali Pak Anom lagune Cunda Mani. Wong Pak kok lagune Cunda Mani. Mosok bapak mbok nyanyi Cunda Mani to no? Nek YouTube ku beda duet karo Pak Anom lagune Kucing Garong. Ngawur wae kalau beliau kok tok Cunda Mani. Ya men rada kekinian kok. Ya ora kekinian wis ana. Nggih to, Pak. Lu aku leren niku nyanyi timbangane duit kaya ngene ra mudeng. Ning bapak iki wis ngapake kitir sumilir lho. Apa? Sing cetha. Kitir sumilir. Kitir. Hei. Masalah kitir sumil kok kitir. Petro golek masalah wae. Wis mau layang kanginan ngono itu. Layang kaki kitir sumilir kok kitir sumilir. Iki ceritane Petro karo Bagong to, Mas? Heeh. Lah kok Petroke kaya Bagong? Lah iki Bagonge kaya Semar. Wale iki kudune. Bagong karo Semar iki. Iki ra mudeng. Petro. Ya apa? Iki Petro Kopen iki ngene iki lemu. Ora. Padahal Ya Petro nek ora biyen. Petro Kupen ki Petro ndablek. Ora Petro. Ora ya Petro salah obat tadi ya. Petro beri. Yo, Nggih. ayo. Ya. Ayo, Lagune apa lagune, Nduk? Lintang Asmara turene Nggih, kan. Oh, mangkat, Lintang Mas. Asmara. Nggih, Lintang Asmara. Mas Bayu. Dalem. Cengkoke kados Avian lho ya. Ora iso iki. Ora iso. Nar binar bapak nyanyi nar. Kanggo gamelan ya, kanggo gamelan nggih. Sing Nggih, Mas. iso diri kanggo gamelan kok. Nggih, Mas. Sing iso kanggo gamelan. Nggih, Mas. Nggih, oke. Nggih. Ayo para kadang pengrawit. Yo. Nggih. Aku duet saka kene wae. Aku tidak turun panggung. Jangan Mas, nanti dihujat Ayo. jenengan. Heeh. Mong, Kene jenengan mudeng. mboten salah apa-apa ya dihujat tok Iya. Wis ben apa-apa malah dawa umurku kok ya. Aku nyodo dosa kok ya. Nggih. Nyodo dosa. Iya ta, diaturke. Ya. Monggo Lintang Asmara. Monggo yuk. Atur Bomo Bambang menika Lintang Asmara. Mas Iwan Setiawan. Nggih. Danget-danget Om Iwan. Siji enjiro. Mas Jungkung. Kejaksaan. Siang Pantara Ratri mong eling manis ing ati setiaku bisa hangguweni marang sang Dyah Sulaksmi. Rasa kangen hang limputi lintang bulan dadi saksi kebayane tenan balin janji sabaya mati sabaya mati. Wong ayu tresnamu kinarya tangga susah jroning batenku. Uang bagusan tak merasa hatimu tresnaku tulus raning kalbu. Senadyan ngarungi banyu saka
Siang pantara ratri mung eling manising ati setiaku bisa aduweni marang Sang Hyang Lasmi. Rasaku ora bakal serno senadyan nyawa ancan karo kowe tresno ora bisa dipisah yen wis tresno ora bisa dipisah. Terima kasih. Sing nyanyi Lintang Asmara duet apik 100. Wah, elok meneh saiki nyamir aku dah. Ya. Des. Glelek tenan iki dah. Takon. Petuk dolar nyamir aku 100 iki dah. Kowe cek los men kok. Los aku biasane ora tau entuk. Los ngono lho. Iya. Ora mandang-mandang. Iya. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Niki kula kintunaken anu Mas Bagong kali Mas Petruk karo nduk niken. Tak kintunke Mas Tantut, wong sing ngripta ki putrane kok ya. Oh iya. Nggih. Siang pantara ratri mung cipta pukulun. Wis sak patetan iku. Pak, bener nek ngejak duet karo Pak Arnom bener. Iki sing ngripta lagu dhewe. Apa? Aku mau siang pantara ratri amung cipta pukulun. Ya tekan ngono tok wae. Nggih, heeh. Wah, nuwuni dawuh saking Pak Bambang kok nggih, pun nggih. Wah ning kemajuane jaman panjenengan tenan. Ora mung iso suluk, ora mung iso ngeprak, ning iso nyanyi bareng. Wis ora bakal kentekan pangan bakal ini. Amin. Prai mayang iso MC. Prai mayang terus wong loro duet ikan karo nggih, apa kalah Ragus Kentus aku. Nah, wong niku bareng ngederke campur sari to, Pak. Iya. Campur sarine apa payu? Mas Bayu. Dawuh. Menika kata sanget request Apa lumantar meneh? WA Dek Niken. Ngopo? Lagunipun lamunan ngaten. Oh nggih, heeh. Mas Bayu duet neh. Ora ujen dhewe wae. Aja duit kuntek sana. Suarane Nggih, kabeh. heeh. Rumangsamu kuwi dite Bagong po? Lah dite sapa? Njaluk garwane Mas Bayu iki. oh malah Jalan Mbak Silvi to? Ayo. Mula. Tibake jaluk Silvi to. Mulane kok los men. Los nang Dalan jaluk. iki ngudangan ae, ngene bol njaluk dhuwit. Rai murah. Ning anu Mas Bagong sakderenge lamunan niki wonten sing ngresake anu Nyidam Sari diaturke sik nggih. Dadi diratani. Sik anu nikan istirahat saiki ganti sinden liyane dikira delok wayang iku. Nggih. Ngasusikno. Ngasuh sik sak lagu sik ben dicelani ibu-ibu Waranggana. Nggih. Pengen ngrungokke suarane sing pinggir dhewe iki lho. Sing ndi? Nah iki lho sing anyar iki lho. Wong nek ngono ya mripate roh karo Mas aku. Angger ngerti cilikan ngono kuwi lho. Kok sajak piye Iku ngono. pun Pinggir kiwa apa pinggir tengen? Sik aduh. Kiwa. Oh Mbak Dini. Mbak Dini. Ayo nak, Dini. Ayo, Nduk. Yes. boleh nyawang ora nganggo
mripat biasa kok. Nang nggih apa? Mata batin. Kuwi wong nggon githok ya ning mripate ya. Gon bokong ini tidak anu mripate ya. Empat mudun. Iki ngene kok Mbak. Budhe. Apa? Pancen bengi iki paling hebat. Piye? Iki 3 dalang. Iki dalang sabet iki genah Mas Bayu. Mas Bayu. Dalang sangkit genah Bapak. Dalang ik ya enek. Dadi ya dikompliti ngene lho. Ya sisan. Lambe. Pak Dalang Bambang. dalang sing dengue kerep abuh kuwi enek. Pak Bambang usul esuk meneh ning anake dalang telu ngene iki ning lapangan Lah piye? ora muat ditekan mburi mesake. Ya lagi iki kok wayangan sing nonton kaya adu jago iki. Ah, iki. Wong iki nek kulino adu jago ngono kuwi. Oh, iki telu. kulino adu jago mula rupamu kok jalu. Iki mung perjudian wae kok. Jaman saiki aja perjudian to. Kok judian piye nek? Apa meneh judi online? Lah niku sing wajib diati-ati. Kuwi akeh sing cilaka Dadi mergo korban. dadi korban judi online. Nah. Mula sesuk judi manual wae. Malah manual yo ora etuk kok yo. Kaya dhisik. Lho, nek judi kertu kuwi apik-apik wae. Kok apik-apik piye? Kok nek wis sadar, kuwi piyaine hebat. Hebate gak ngendi? Wiritan mesti betah kerep melek bengi. Terus Donga kuat kerep nyekel kertu. Ya ora. sedekah Los kerep kalah kok. Gugu lambene Bagong. Pengen sedekah los. Ayo do main sih. Ya ora enek. Nggih, Mbak Dini pun sowan iki biyo. Monggo dipun bawani. Aku mau aja ditak anu karo gamelan ning bawa sik arep Nggih. anu swantene Mbak Dini. Mbak Monggo. Dini, Nggih. asmane lengkap sinten, Mbak? Kula Dini Wahyu Indah Lestari. Dini Wahyu Indah Lestari. Nggih. Dini Wahyu Indasari. Dini iki kepenak. Dini kok penak iso ngendi? Dini iki tengah wengi. Oh, ngerti ku kepenak. Wah, Dini kepenak terus apa? Kuping ini bosok delalawang. Indah Lestari kok indah. Umure pira, Nduk? Cahayu. Umure pira, Dik? Nggih. Niki sampun 24 tahun. Wah, wis Oh. iki Sampun lulus sekolah napa tasih? Sampun, alhamdulillah. lulus kok ngendi nak? Sekolah ngendi nek kemet kuliah? UNS. UNS. Nggih. Mendhet jurusan apa? Pendidikan Bahasa Jawa. Wah, lah iki udutane entuk Lestari bahasa Matur Pak Jawa. menang, mau Pak menang urung kulino basa Jawa. Oh, Privat. sajake rek ya. Umure pira, Nduk? 24. Oh, wayah 24 tahun. Nggih. Wis wayahe ngedu. Kaya jangkrik ditu. Wayah nikahke aja wayah. Dalem pun pundi, Mbak? Kula saking Nganjuk, Bapak. Desa pundi? Wilangan. Oh, Bilangan. Wilangan Nggih. kalih no wilangan pinten? Wah, Manut. Ah, Wilangan. Nggih. Nganjuk. Wah, ah Nggih. Bagong mudhe ya mung guyanganku nek Bagong kuwi ya. kalau pisan mentutup ngoten no. Monggo, Mbak, pun bawani, Mbak. monggo. Katampen Nyidam Sari, monggo. Diganti duh wong bagus ngetke Bagong kae. Wah. Malah Duh mulus. wong bagus. Nah, wis. Kowe nek nganti muni do wong bagus, tak jamin Napa? mutah kowe. Dadi aja disawang, Nduk. Heeh. Langsung diolu. Ayo ayo. Tenano. Ayo. Niki kula mboten cepak kresek riyen. Ora usah. Ayo. Ya Din, ya Din. Dawang bagus. Alah Yong. Lah kok kita gandrung wong koclok to, Nok? Lah wong Lah yo kula dilem. lak napa dawuhe Mas Bayu to? Wis ora apa-apa. Sing digandrung kok ngene iki cah koclok. Mitekno Wis to, Nduk, disawang wae. Tinimbang nyawang bokong jaran wis padha wae. Ya ya ya. Jening ati Nyawang Mas Bagong. Gara-gara nyawang gara-gara yang bakal pemuja ning urip karo pemuja ning ati. Anu. Ya. kaya ngene wong nandang asmara
Apa to? Ayo, Bagong. Ayo. Aja ganggu to, Gong. Alah kula mendel mawon kok. Ayo. Ora usah gugup, hati-hati. Apa-apa kok ora beneran. Bakune rasah batin Bagong, Nduk, Cahayu. Batin apa? Nggih. Aku menang wis salah apa meneh pola. Niki kula pun merem kok. Nonano. Ayo. Duh dewa Jawata welas samring awak Pasoryan becik swara ya entuk ya, Mak. Mbuh. Wah, Bapak patok nggih mboten gawe lega. Ngomong pisan gak kleru. Ora ketrima. Nek tak nggih malah ndodro. Terus ngalem liyane. Sesuk ora tak surung. Aku mlaku dhewe iso saiki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bapak sehat. Sehat, Pak. Sehat digawake sakangan kok Klaten. Waduh. Jan anakku lanang payu mayang ngoleh pupu loro. Niku nembe pupu ayam, Pak. Ayo. Liyane ra sudi aku. Urung Ya. pupus. besok kapan katekan jejer lan wong Bagus. bagus upama sira nahkoda tanpa prau sasat Sarah ing Jalotri Nano. ngidam sari Sak langgame monggo, Mbak.
kasih dateng Pak Dini sampun ngaturaken langgam nyidam. Ken, monggo. Wis wancine tansah dielinge. Lho niki jumeneng ora apa. Wis wancine padha nitaake kadang wis kemenangan wayahe sampeyan nah tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagak ing agama limang waktu tututan sakti jaga kanthi istiqomah lan sing tuhan iman luwih sampurna yen berjamaah semua luharan salat sayang tinggalake tidak mungkar maghrib lan bisa cangkaki merayakan tinambat salat sunai sasambrono iku perintah agama elingono ing donya wong sadela sabar lan Yo, ora Mas Ken. pasrah sing kuwasa yen kepengin besok muka yen wajine tansah dielinge wis wajine padha ditake adat wis kumandang wayahe sampeyan tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagae agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing kepaniran luwih sabarna yen berjamaah salat sayang tinggalake tidak mungkar rayakan kita bersolat sunai jajabrana iku perintah agama ngelingono ing donya wong sedela sabar lan tawakkal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok muka Wis lumadin lho pepeling. Nggih, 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 nggih. Menika sampun dipun aturaken Mas Petro kepeling. So Mas Bagong Pak Diwata. Alhamdulillah nduk niken sampun kepareng sowan yung. Nggih, kedah-kedahe nderek Mangayu Bagyo tasakuran dinten menika. Nggih, nika sejenipun mengeti 1000 dinten Pak D ugi tasakuran atas terpilihnya DPR RI Ibu Imas Aan Ubudiah lan ugi DPRD Ibu Erni Handayani. Aku tak pilani rene. Nggih. Saiki keraton ki ana acara. Acara yo jol. jenengan abot iki. Ya trimo rene nek Lah aku. enten apa kok ora? Aku nang kono ora diundang. Lah tak kira iki lak yo ngeboti kene tenan. Ora ya ngeboti Pak Bambang. Langsung kem kula katur Pak Bupati Sepuh, Pak Narno, Pak Bambang, Nggih. Pak Muhammad Toha. Pak Muhammad Toha. Komplit Mas. dhisik Kali melu. Mas sapa? Hamenang. Nggih, Mas menang. Ujung dalu Mas Hamenang.
Nggih. Aku lali to, Nduk. Yen Kanjeng Sepuh ya jago swara kok. Oh nggih. Ora diaturi abawa pepeling aku nganti lali. Ha iki saiki gandeng wis eling ayo anu Kanjeng Sepuh diaturi munggah. Karo anu Mas Hamenang ya diaturi munggah. Nggih. Nggih, Mas. Yo. Monggo diaturi pinarak Mataram, Cok. Mas Hamenang, Mas Beni, monggo. Bupati Sepuh. Ngetan bali kula apa sabdane kelakon. Sing sayo Larak disamber Kudu sing dalu Kanjeng Sepuh. Wijeng dalu Pak Haji Ngantos kangen karo Mas. Mas Hamenang ulu sing dalu. mriki Pak Bambang. Wah, Pak Bambang mriki kita mriki. Oh nggih Pak Bambang nggih. Nggih. Mas Bambang monggo. Wilujeng dalu Mas Hamenang. Niki saderengipun kula niki pepundhen kula niki. Dulu yang apa namanya saya sering diupeni masih di rumah Pak Jeksan. Masya Allah. Sehat ya dia. Amin. Amin. Wis waras seger. Ya diundang. Cope lu. Panjen laras ya. Aku diumpang karo Pak Maroto. Oh, nek dongake waras wis waras ora diundang. Aneh kecut. Nggih Pak nggih. Monggo Pak, Monggo Pak. Acara PKP diundang terus Pak. Wasip. Wong ulang tahun niku nggih mriku kok ketoprakan yo. Lah, Panjenengan wonten ngajeng. Ngajeng, Pak. Kowe gong awakmu ngebabahi disekeng sithik ora wetengmu. Sekang piye ya aku gumun iki kok, Dik. Ngajeng. Mbak Warwoto. Pak Sepuh. Maju. Supados sami ngertos. Wah. Nah. Ngertos toyo. Ayo Ade, medun Ade. Ora yo, ulun. Nggih, menika yung sampun pinarak Kanjeng Bupati Sepuh, Mas Hamenang, so Mas Beni, so Pak Bambang. Kula namung saged berdoa kunjung saning Ilahi, mugi-mugi menapa dados kegayanipun Mas Hamenang so Mas Beni Gusti ngijabahi. Amin. Mugi dados songsong agung ing Kadipaten Klaten. Amin. Nglajengaken perjuanganipun Ibu Bupati. Ibu Sri Mulyani. Nggih, Ibu Sri Mulyani. Amin. Kajawi menika kula sampun kangen sawentenipun Kanjeng Sepuh. Nek pas ten nggen alun-alun jaman aku isih didhawuhi sowan hari jadi kae. Sing eling-eling anu nek nyekar bawa kelinci ujul. Wah, jan. Nggih. Iso anu yang bersuara bukan ucapan tapi raosipun sing nembang. Hati yang paling dalam ya Mak ya. Heeh. Nggih. Nggih niki sedulur-sedulur Mbak Cangit niki Mas Hamenang pon siaga enten ngajeng Mbak Cangit. Oh alhamdulillah. Wah, wis gedhe dhuwur loro-lorone bagus kabeh sih enom. Lah piye ta apa ora lega atine apa ora bobong yen Ibu Bupati lan wakil kaya ngono kuwi. Nggih, insyaallah menika kana nem-nem Mbak Cangik. Nggih. Niki nek kan kerja nyambut gawe awan bengi pun dereng mboten cah priksa-priksa barang. Nggih. Wah, enake mangkat gaspol. Percaya niku. Nggih, siang dalu pokoke beres. Nggih. Niki Bapak Ibu sekalian, para prispo asmanipun Mas Hamenang.
masa menang niku pun pono anggen pemerintahan. Kala wingi sampun nggih menika lenggah ketua DPRD Kabupaten Klaten gangsal tahun Mbak Cangik. Niki nggih piyantun niki cilik-cilik ngoten napa niku keberuntungane inggil Mbak Cangik. Ngaten. Nggih, pertama niku 25 pun DPRD Kabupaten Klaten. Lajeng umur 30 kala wingi niku nggih sampun kepilih melih dados ketua DPRD menika. Ketua dewan nggih. Umur 3 gangsal niki nggih pikantuk rekomendasi untuk nyalon bupati. Alhamdulillah. Niki cilik-cilik iku bejone nggih ageng dadi tak enggak ngapunten iki riyen di ngidame napa mboten ngertos kula baca. Mas Beni ugi ngoten. Sih enom, gagah, perkoso. Saiki pira le umur? 3 kali. 3 kali padha oleh kula riyen niku. Nggih. Kula riyen 3 kali. Nggih, rumiyin nggih bupati paling muda kok. Nggih, niki wakilipun Mas Beni 3 kali. Dados niki nek masalah sate tongseng napa sing klebu kabeh. Mboten sah dicek nang lab pun beres pokoke bacane. Tesih kuat nggih Mas Narno. Tesih kuat. Torpedo nggih kuat nggih Mas Narno. Banter-bantere niki. Dadi nek 3 napa sekawan kuat nggih ta. Nggih insyaallah mugi ya Semakan Kabupaten Klaten maringi pitados milih sedaya Mas menang. Amin. 3. Ha kuwi menang genah pun. Alhamdulillah niki survei minggah terus niki Mbak. Alhamdulillah. Nggih wong nggih do sregep dolane niki nggih. Nggih sregep dolane. Serawung. Nggih. DPR nggih kathah di wong-wong 34 DPR dadi sedaya pun beres niku. Alhamdulillah. Nah, insyaallah pun paringi lancar, mugi berkah ngaten. Amin. Nggih, kalih benjing Klaten iki menyambut hari wayang benjing gelar 12 kali ringgitan Mbak Cangik menika. Oh ngaten. Nggih. Di berapa tempat ngaten nggih? Beberapa tempat. Nggih, alhamdulillah. Nek ora ya pekewong Klaten iki gedung dalang, gedung kesenian, seniman kok nggih. Kala wis wonten nembe ngobrol kalian Mas Bagong. Oh nggih, BK. Titike pundi mawon ngaten ngendika. Oh nggih. Nggih insyaallah Mbak Cangik pun nyuwun pangestunipun tumanipun. Amin. Mbak Cangik diparingi sehat bagas waras. Amin. Anak putu. Amin. Dono rasa terus. Amin. Gusti ngijabahi. Monggo pun aturaken bawanipun. Pun dinding pelok barang kanca pengender. Ucul ketikane. Nggih. Nipun kangen kula kok. Nggih, siap. Ngadu klinciku ojo jan mongko iku dadi katresnanku si panggah suarane nggih ngalor ngidul ngalor ngidul tepung gelang mongke jele nunano saipoku ngarasaku yen bali bakal tak pondok atur nuwun bacange nggih Pak Bambang binarengan sehat walafiat amin kita Bu Imas dipiring sehat walafiat. Bu Imas amin nggih. Luar biasa rezeki tambah akeh, dono rasa tumbang sedaya warga masyarakat. Amin. Mengke tiap tahun menika Pak Mbak Cangik ngendikanipun. Alhamdulillah mugi pun paring panjang yuswa. Nggih.
Mengke Bu Pak Widodo Pak Anto Bu ajeng Pak Direktur niku nggih tiap tahun ngendikane Amin. Amin. Wah, Pak Bos BCA ajeng tiap tahun nggih bacane. Nggih. Alhamdulillah wong kalih Ibu gitu Bu paringi sehat ugi Pak Anto, Pak Ibu ugi paringi sehat. Kula nggih nasabah BCA. Wah, cocok niku wis genah Pak Anto. Jelas. Ngatur nggih Pak Cangke nggih. Nggih. Mas Beni. Monggo Pak. Pak menang mbok pilih. Mboten anu nyanyi sekalian to Pak. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Haji Sunarno. Wah nek kan nuntuti nyanyi ngoten mboten dereng saged e bawa. Kok saged bawa dereng Mas Beni. Dereng saged. Nggih, mangke belajar pokok segede. Anu mawon. Napa langgamipun napa waranggana napa Mbak Nikan melih. Mengke Mas Hamenang saged nyanyi niku mengke. Anu enten origine Mas. Nggih, enten origine. Oh nggih, ada nyanyi kalian origin saged Mas Hamenang. Nggih, kok kelincucul sik niki. Ya. Namung dipun lajengaken rumiyin kelinci ucul sekalian Mbak Niken ayo jumeneng melih Mbak. Ayo langgame kelinci ucul sak sampunipun ngaten panjenengan ora usah lenggah. Nah, mbok menawi Mas menang mengki badhe duet apa Mas Beni. Wah, Nggih, leres nggih. elok. Monggo, ya Mbak Niken. Monggo. Kelincucul terus. Monggo, yo. Langsung irama seger. Apa sebabnya aku nganggo beskap ijo? Lah enten apa? Isin. Lah kok isin? Aku tau nganggo dilokke Pak Bambang. Piye? Iki le gawe 35 tahun yang lalu. Zaman Pak Irman arep dadi menteri tenaga kerja. Digaweke kuwi kabeh to. Aku dilokke nang kantor kono. Iki 35 tahun yang lalu. Pak Bambang kok ya imut yo. Nggih. Aku ya ora eling. Salah ku jane kok. Nggih, mengke pokoke anu Yoga dan timnya Bapak Anom
Beskap ijo siap kita. Alhamdulillah. Tepuk tangan kanca kepala wis. Janji iki wis seragam anyar neh. Tenang kowe aja kaget tuh koyo Aja kaget. sing dikeme yogot to. Ya ora iki. Aku arep nganggo isin ya. Dikadut karo tanggo wis tanggo. Nggih, mengke tambahi buku Waranggono. Dagelan ki to, Pak? Dagelan. Nggih. Mboten sah, mboten sah. Dagel Maroto. Pak Dewata mawon nek Bapak Petro mboten sah. Nggih, matur nuwun nggih niki sinten Mbak Niken, Nggih. sanget sama dawuh. Aku nek karo Mbak Niken guru pengen nyawer perasaan iki. Ayo aja ngomong to ya. Ayo. Ngomong Iya. apa tak silise. Pak De Maroto. Wah niki niku anu Bapak, Pak De Maroto niku kali kula pun wis kadang Sinarwedi. Pun plek. Wis Ngrasake turu trotoar Malioboro malah kali. Kuwi hebate Pak Bambang, tidak lupa dengan sejarah yang lalu. Wong kon kuliah kumpul karo dagelan. Ane aku ngandani isi ora. Iya. Ayo kabeh. Ojo dibuka wis. Nggih. Kok malah kebuka kabeh malah cilaka. Nek cedak Ponokawan niku anu Cepak Mulyana nggih Pak Dewata nggih. Ah, kae sing ngendika sapa? Aku lho. Nggih. Ngono sing aku ngendika yu Limbo. Pati pasar aku. Kuwi simbol kok, Mbak Limbo. Simbol Ponokawan ya ta kudu nyedak wong cilik ya ta nek pengen dadi pemimpin kuwi. Nggih. Mangke kula nyuwun Nggih, dawuh. Mbak Niken bawa kali Mas Bayu. Duet. Kok bawa duet nyanyi duet. Woe. Ayo. Request khusus. Bisa khusus. Harus nggih, Pak. Bentar, Mbak Niken. Lamunan. Lamunan kalian apa? Saya spiral iki. Lamunan kalian apa, Mas? Apa? Apa? Wis pokoke iki kudu diminangkani iki. Ayo. Lintang Asmara. Buka HP sik, buka HP sik. Kitab sih. Wah, wis. Ora apa-apa wong dhisik kuwi Limbo kuwi ya MC ya Nggih, kula tak ndang udun iki kok tak mangke. Ngandani Tak jenge Pak Menang ngendika dulu. Nggih, Mas Menang mari dawuh. Mboten ketang sekelimah monggo Mas Menang. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, matur. Iki ya buka kepekan kok Nggih, yu. mboten kalah kali Mas Bayu kula nggih gandeng kepean Mas Bayu. Luwih otentik kok niku. Nek Mas Jatmi kok kula riyen anu ndangune Om riyen jaman kula tesih alit. Niku Pak. Niku. Iki Mas. Mak Cange. Piye? Niku dangu kiyambak Mas Menang. Nggih. Nah. Rencangipun Ibu kula riyen niku. Oh, nggih. Dadi ora ngapusi kowe pancen ya. Jaman tesih PDI sajar jujur riyen kali Mas Jatmi kok. Nggih, lagi niki ora ngapusi, lagi bisa niki. Bener tak bener nek. karo mae lagi iki ora ngapusi ya. Ora ngapusi ning ketok linggridis. Nggih, Mas Menang monggo dawuh Mas Menang. Nggih, matur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam. Salam sejahtera kagem kita sedaya. Kula nek Amin. belajar bahasa Jawa itu saya grutal gratul campur-campur mboten napa-napa nggih. Oh, boten. Mula kerep nanggap wayang dadi Oh, guna nggih. gitu ayo. Nggih, Pak De. Insyaallah, Pak De. Didukani terus ya kula kali Pak De Warwoto niki. Boten saya itu mengarahkan. Ning tanpa pelawak lho Mas Menang. Oh, tanpa pelawak. Oh, nanggap dalang tanpa pelawak. Piye? Udan deres. Monggo Mas Menang, Sing monggo. ngusulke aku ya ono. Nggih, ingkang sami-sami kita hormati Pak Bambang Susanto. Beliau ini kan bendahara DPP PKB, bendahara DPP lho Pak Dewarwoto Iya. sangat luar biasa beliau menika. Ditokeh Mas. Amin. Bagong iki lho. Waton nyelekop kowe. Saya Apa duite akeh duite dhewe, duit organisasi kok rumah kelong piro? deg-degan warisane wis akeh kok. Nggih, ingkang nggih sami-sami kita hormati Bapak Bupati Sepuh wau pun bawa luar biasa Bapak Haji Sunarno, matur sembah nuwun. Rawugi niki wau Ibu anggota DPR RI Bu Haja Imasaan. Kemudian komplit menika ada anggota DPRD juga Bapak Haji Muhammad Toha. Lajeng wonten anggota DPRD Jawa Tengah Bapak Aminuddin Latif. Terus enten kadang kula sederek kula DPRD DIY wong panggih teng Wingking Pak Tri Nugroho. Oh, biasanipun ndangune Mas Hoho nika wonten wong nggih. Lajeng sederek-sederek DPRD Kabupaten Klaten wonten ugi wong Ketua DPC Gerindra Pak Haryanto. Lajeng wonten Ketua PCNU Pak
Mujib. Lajeng wonten malih anggota DPRD kathah sejere wonten dapil 5 wonten kata lumpen sejere Forkopimda Bayat, kepala desa dan para rawuh semuanya. Tentu pada malam hari ini kami tidak lupa, mari bersama-sama kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala Tuhan Yang Maha Esa, di mana alhamdulillah atas limpahan rahmat karunia-Nya sehingga pada malam hari ini bersama-sama kita dapat bertatap muka, berjumpa, bersilaturahmi dalam acara tasyakuran dan 1000 harian ini alhamdulillah dalam keadaan sehat walafiat tanpa kurang satu apapun. Amin. Selajengipun tentu kami bersama Mas Beni, yang pertama tentu nderek Mahibagyo selamat kepada yang dilantik ini ada 2 nggih, DPR RI dan DPRD Kabupaten. Tentu kami berdua mendoakan agar beliau berdua ini kemudian bisa mendapatkan amanah warga masyarakat ini, kemudian bisa menjaga amanahnya 5 tahun ke depan menjadi legislator di DPR RI dan di DPRD Kabupaten Klaten. Amin. Nah, kemudian dalam rangka menjalankan amanah sebagai legislator ini semoga diberi kemudahan, kelancaran sampai pada akhirnya nanti semoga di pemilu berikutnya di 2029 masih bisa terpilih kembali. Amin. Kemudian berkaitan dengan 1000 harian tentu kami mendoakan agar yang mugi-mugi tentu yang pertama husnul khotimah, yang kedua semoga diberikan tempat yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Dalu menika matur sembah nuwun Pak Bambang, kami bersama Mas Beni kemudian bisa juga diundang, diaturi untuk sowan sehingga kami bisa berjumpa, bertatap muka, bersilaturahmi dengan warga masyarakat dan keluarga besar dari Pak Bambang. Kami tentu di kesempatan yang baik ini juga mohon doa restu supados kami bersama Mas Beni ini bisa diberi kemudahan dan kelancaran dalam rangka mengikuti kontestasi pilkada di tahun 2024 yang insya Allah nanti akan diselenggarakan pada tanggal 27 November. Penerusan kami mendapatkan nomor urut 3 sesuai dengan jumlah dalang pada malam hari ini. Dalangnya nggih 3 kan ngoten nggih. Mugi-mugi niki rezeki kula. Kalian Beni Estu niat kula sae, kami berdua anak muda di Kabupaten Klaten ini semoga nanti kemudian bisa diberi amanah warga masyarakat Kabupaten Klaten meneruskan perjuangan dari Bapak Haji Sunarno dan juga Ibu Haja Sri Mulyani. Insya Allah program-program yang saya akan kita lanjutkan, kemudian yang belum terselesaikan akan kami lanjutkan sehingga pada saatnya nanti Klaten akan bisa menjadi Klaten yang maju, sejahtera dan berkelanjutan. Amin. Kirang langkung nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo katuran pinarak. Mas Beni badhe nyanyi ngendikane. Nyanyi to. Ayo, monggo. Loh, nyanyi monggo. Ayo monggo, ndak apa-apa, monggo. Wonten iki buat Ada urgennya. Nggih. Duet sama Mbak Niken. Nggih, monggo lagune nderek. Napa Mas Mas menang? Nggih. Mas Beni, mari nyanyi napa? Nyanyi apa Mas Beni? Oh, cinta tak terpisahkan. Oh nggih. Pangapunten Pak, peringete Pak. Wah, kok le sajake kaya sok akrab Bagong iki. Ya kepringet. Wah. Bareng. Ya nanti ndereke wisata ya, Gong. Iya. Pas wayangan ten daleme Pak. Nek kira-kira golek lagu angel, kula wakili wantun pinten. Malah. Monggo, Mboten saged sampeyan tak saged. persi anu duh gandolane ati ngono kae. Nggih. Apa saiki? Biocange saiki apa? Lah aku kepanjingan karo Jikin Cinta tak terpisahkan. Maka. Ngeten niki kan cabub itu kan nggak boleh nyawer. Gua kenopan Mas diawasi gua itu pelanggaran. Oh iya. Wakil kula cawerane. Tamarana sik miki. Aduh wae. Nek kok nampani mik iki akeh tunggale. Nggih. Dikampleng duit eno aku no. Nggih. Yes. Kampleng duit ya enteng. Iki lho jenenge Pak Bambang. Nyah nyoh sak sok. Ya sok ngenehi sok ora. Ya nyuwun sewu ya Pak De. Iki ora gemen-gemen lho, iki ora duit Indonesia lho. Lho ayo kudu to. Dolar lho, sampean ra. Bagong melu ngake kok iki ngapa kuwi? Ini yang ngelapi keringet.
Wong nek ora keringetan barang kok dilapi. Dolar kuwi sesuai karo postur tubuhe Pak Bambang. Kok ngoten Pak De? Dodone melar tegene bijaksana. Oh, tegese wani tur perwira bijaksana. Wah, nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Lila.